Jadi Kanjeng Nabi dalam kondisi disakiti, disiksa itu sampai nggak karu-karuan ya. Pasti kamu apa keringet tenan bareng memar-memar sak piturute. Itu kan putrine sakit gawakno, nek cara saiki gawakno anduk, gawakno untuk menyekat. Itu ternyata Kanjeng Nabi itu orang ngurusi beliau, dirinya beliau yang padahal saya putrine iki sing dipikirno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini orang mikirno apa pribadine, malah mikirno nah iku lho iku tutupi ya iku nahrmu iku dadamu iku tutupi ya. Jadi mestine nek wong biasa kondisi iku gak ngantek ora weruh iku urusan kono kuwi sing diurusi ya awake sing lagi menderita disakiti ini. Kanjeng Nabi enggak itu malah kayak ora lagi disakiti orang wong isih mikirno pakaiane iki mau. Nduk iku ditutupi anu. Jadi ora bakas malah wis rasa mbok kuwatirna, bapakmu rasa mbok kuwatirna, iku wae lho kan. Kanjeng Nabi, Masya Allah. Ya, bayangno ra iso bagaimana disakiti wong ngono akeh di parani putrine malah dikandani kon nutupi anune dadane. Kaya-kaya ora lagi di piloro wong. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi id-darain amin. Rawa al-Imam Ahmad wa Tirmidzi an Anas radhiyallahu anhu. Ngriwayatake sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi Imam Ahmad wa Tirmidzi an Anas saking sahabat Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Sayyidina Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya iki sing bolak-balik tak kandakno khadam melayani Kanjeng Nabi tidak kurang dari 10 tahun. Dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laqad ukhiftu fillahi wa ma yukhafu ahadun. Ora didadekno wedi sapa ingsun, ora diwedekake iku artine ora didadekno wedi sapa ingsun fillahi ing dalem Gusti Allah. Wa ma yukhafu lan ora den wedeni sapa ahadun wong suwiji. Diwedeni didadekno wedi. Walaqad uzitu fillah lan yakti teman-teman dilarakake sapa ingsun fillahi ing dalem Allah. Fillah iku ing dalem apa nyekeli agamane Allah, ing dalem membawa misi Allah, membawa apa pesan-pesan Allah filah. Wa ma yu'za ahadun lan ora disakiti sapa ahadun wong suwiji. Walaqad atat lan yakti teman-teman tumeka alaiya ing atase ingsun sapa salasuna wong 30 mimbaini yaumin saking antarane sedina walailatin lan sewengi. Wa mali lan ora ana iku kedue ingsun wali Bilalin lan kedue Bilal. Bilal itu nek cara saikine kaya sekpri ngono, sekprine Kanjeng Nabi Muhammad, sekpri. Bilal bin Rabah.
ora ana ta'amun utahi pakanan yakuluhu zu kabidin sing iso mangan hu ing ta'am sapa zu kabidin wong sing duweni liver maksudnya manusa illa sayun kejaba setitik sesuatu yuwarihi ibtu bilhal sing iso nutupi apa ibtu bilal keleke Bilal. Nutupi keleke Bilal. Artinya sithik banget. Biasanya wong Arab iku nggawa roti iku jenenge is buntir-buntir itu. Iku nek nggawa niku kelek. Dadi mulane orang nganggo bumbu barang enak, kecut-kecut sithik. Nek wong Indonesia ya rada piye roti kok dikempit ngono iku. Dadi apakno gak dikempit. Jadi Kanjeng Nabi ku ndawuhke menurut kisah Sayyidina Anas bin Malik yang tahu ngadam Kanjeng Nabi ngantek 10 tahun. Kanjeng Nabi itu ngendika jadi di dalam memperjuangkan agama Gusti Allah. Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ada hal-hal yang ditakuti, yang dikhawatirkan, dan sesuatu yang ditakuti, yang dikhawatirkan oleh Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak bisa dibandingi oleh takutnya, khawatirnya orang-orang lain. Luar biasa. Ketakutan yang harus dihadapi Kanjeng Nabi, kekhawatiran yang dihadapi Kanjeng Nabi jauh melebihi orang-orang biasa. Demikian pula siksaan penderitaan yang diterima oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam memperjuangkan Islam itu, agama Gusti Allah itu tidak ada yang seperti beliau. Penderitaannya itu luar biasa. Disakiti itu tidak hanya dengan mulut, tapi dengan fisik. Orang dengan mulut, orang dengan mata ya. Terus Hamas itu nganggo mripat. Dadi nek Kanjeng Nabi liwat wong-wong do meledek itu meledek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istihza diomongi sing menyakiti nek cara saiki dibuli Kanjeng Nabi itu. Samping itu ya disawati barang. Jadi Kanjeng Nabi itu dengan mulut, dengan segala macam yang enggak pernah lah orang lain menerima perlakuan yang seperti Kanjeng Nabi itu, disakiti seperti itu. Itu dari segi takut, dari segi disakiti. Secara pribadi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu nek dahar tidak pernah meninggalkan sahabat Bilal, sekprinya itu. Ini Kanjeng Nabi ndawuhake menurut Sayyidina Anas bin Malik itu kadang-kadang sehari semalam itu tidak ada yang bisa dimakan oleh Kanjeng Nabi itu kecuali sesuatu yang bisa menutupi kelek. Sangat sedikit sedina sewengi mok semono tok. Dalam satu riwayat malah Kanjeng Nabi itu 2 hari 2 malam, tidak dahar itu biasa. Nah, wong-wong kan paling setengah dino ora mangan itu wis sambate ra ngaru-ora. Wa kanal musyrikuna yatasaddawna lahu bil adawa wa yuqabilunahu bi anwa'il adza bijumu'ihim wa jamahirihim wa bi afradihim wa nisaihim wa sibyanihim. Gimana ada orang menerima perlakuan buruk seperti Kanjeng Rasul? Enggak ada. Bahkan ana sapa al musyrikun, wong-wong musyrik. Wong musyrik itu orang kafir yang menyembah selain Allah. Dia percaya pada Gusti Allah, tapi nyembah liyane. Jadi dia punya 200 lebih pangeran, salah satunya Gusti Allah.
Mulai disebut musyrik, nyekutokno Gusti Allah. Gusti Allah itu mestinya harus sendirian karena semuanya Gusti Allah ngalam semesta sak wong-wonge garang iku kabeh sing nitahna Gusti Allah dhewe. Ndak ada yang bumi, langit, bulan, lintang kabeh Gusti Allah tok. Jadi sing disembah ya Gusti Allah tok. Mereka duwe iki sing bagian matahari ana pangerane dhewe. Bagian mega ana dhewe, langit ana dhewe, banyu ana dhewe, geni ana dhewe ngono. Ngantek kucinge dhewe yang duwe pangeran. 200 pokoke. 200 punjul. Nah, mulai Kanjeng Nabi dimusuhi wong mereka itu karena mereka sudah terbiasa mempunyai pangeran pirang-pirang, dikongkon mok siji tok. Sampai apik pangeran pirang-pirang. Mau si tok ngamuk, termasuk Abu Lahab pamane dhewe ngamuk. Wa kana lan ana sapa wong musyrik biyen iku ya tasaddauna. Itu ngalang-alangi ya musyrikun lahu marang Kanjeng Nabi bil adawati kelawan musuhi. Ngalang-alangi nek mau ndaplang tok nganggo tangan ya apa-apa musuhi. Musuh itu ya bermacam-macam, mayuqabilunahu lan menimpakan ya ini sapa wong musyrikun ing Kanjeng Nabi bi anwa'il adza kelawan macem-maceme piloro bijumuihim kelawan segenap musyrikin wa jamahirihim lan mayoritasnya wong-wong musyrikin wa bi afradim kelawan individu-individune musyrikin wa nisaihim lan wadon-wadone musyrikin wa sibyanihim lan bocah-bocahe. Jadi sing melecehkan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, menyakiti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu berbagai kalangan. Jadi menyakitinya pakai mulut, pakai fisik segala macam dan itu dilakukan oleh segenap lapisan. Seluruhnya orang musyrikin itu ngamuk kabeh kan Kanjeng Nabi. Perorangan-perorangane iku duwe sejarah ngeloro miloro menyakiti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sing idoni, ana sing kaya apa iku sing Abu Jahal ngidaki janggane Kanjeng Nabi. Ana sing nguncali tletong, macam-macam. Individu-individu. Wedok ya ngono. Ana sing kaya Ummu Jamil, jenenge Ummu Jamil kelakuan walek baruan. Masine Ummu Qabih jenenge. Ummu Jamil bojone Abdul Uzza. Abdul Uzza itu Abu Lahab. Kuwi dikandakno, wa imra'atuhu hammalatal khatab. Iku keplaur goleki khatab itu. Goleki kayu-kayu sing ana rine untuk diijil ning gone dalan-dalan sing dilalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen wong wedok individu nalika kemudian turun tabat yada Abi Lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab itu. Iku sengaja goleki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lagi jagongan kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dia wis nggawa mesti sawat pokoke nggawa watu gede pokoke mesti disawatno Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi lagi jagongan karo Abu Bakar. Mbek ngamuk ngono. Abu Bakar, endi kancamu Muhammad? Endi? Padahal jagongan mbek Abu Bakar. Ora ketok, mbah aku ora roh aku. Jadi gak ketokan Kanjeng Nabi. Masyaallah sudah cah cilik-cilik nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ning gone Taif itu. Iku disawati. Iku cah siji dikai watu kon nyawati Kanjeng Nabi. Gudres kabeh Kanjeng Nabi. Ditarik-tarik rono rene. Rawal Imam Tabrani. Riwayatake sapa Imam Tabrani yo Anil Harisi saing Al Haris. Kala ngendika sapa Al Haris, kultu matur sapa ingsun li abi marang bapak ingsun. Ma hadzal jama'atu. Iku apa hadzal jama'atu? Kumpulane wong-wong kok gerombolan iku lah apa? Wong iku sapa iku? Gerombolan iku. Kala jawab sapa abi. Haulail kaum iku mono wong-wong alazi tamau kang padha kumpul ya kaum ala sobiin lahum ing atase wong pembawa agama baru lahum kedue sobi itu ning kono nek wis ana agama terus ana sing menyatakan ada agama lagi itu disebut sobi. Nah mereka sudah punya agama yaitu nyembah pangeran pirang-pirang. Terus ana Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing namung Allah taala sing perlu disembah. Wajib disembah iku Gusti Allah. Iki dianggap sobek. Wong-wong do ngroyok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Haris ini ngamatur bapak iku sini. Iku mono wong-wong padha ngroyok iki pembawa agama baru. Kanjeng Nabi maksudnya. Kala ndika sapa Al Haris wanazalna. Moko mudhun sapa kita. Kita terus mudhun mendelok ning do ngumpul-ngumpul grombol-grombol. Fa idzan dumadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yatun nas ila tauhid. Ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi annasa ing wong-wong ila tauhidillahi marang nyuwijekne Gusti Allah. Artine mau kon nyembah Gusti Allah tok tauhidillah itu. Pangeran yang mau Gusti Allah tok sing diwedeni ya Gusti Allah tok. Sing ngatur ya Gusti Allah tok wis ora ana liyane. Iku jenenge tauhid nyuwijekake Gusti Allah azza wa jalla. Wal imani lan iman. Jaluk wong-wong sing kumpul iku mau ngeroyok Kanjeng Nabi pirang-pirang dia dawuh Kanjeng Nabi. Lah wong-wong iku kebanyakan kan nyembahe pirang-pirang pangeran pirang-pirang. Kanjeng Nabi dikongkon nyembah Gusti Allah tok. Wa hum hale utawi nas iku yaruduna do nolak kabeh alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yuzunahu lan padha menyakiti nglarakake sapa nas ing Kanjeng Nabi hatta tasofan nahar sehingga tengah awan pas ngantek beduk ngono kuwi do apa yu'zunahu itu seperti saya katakan tadi menyakiti, makanya tak manani menyakiti. Itu mergo menyakiti itu tidak hanya dengan fisik. Kanjeng Nabi itu fisik ya disakiti, juga nyakiti itu bisa dengan mulut. Oh, kadang-kadang dengan mulut itu lebih sakit juga ini, lebih sakit. Mulane anak wong pecah dibuli terus ngantek kendat itu kan saking gak kuat ya. Mulut Kanjeng Nabi itu fisik ya iya, mulut ya ora. Ya iya, jadi yu'zi itu maknanya menyakiti. Sampai awan tengah beduk wan sodaan nasu anhu. Kan bubaran rapa anas wong-wong anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa'ak balat imra'atun mongko madhep sapa imra'atun orang perempuan
Qad bada kang teman-teman pertelo ae zahara tegese ketok apa nahruha jonggone ae sadruha. Nahr itu tempat anunya kalung sini nahr itu sini. Sini gulu, sini nahr. Yang tempat mandoline apa anu itu. Makanya yang ini dimaknani ae sadruha. Wahia kali utai imro'ah iku tahmilu nggawa ya imro'ah qadahan qadah wadah wa mindilanan mindil sapu tangan ya, mindil itu lap ngono iku. Qadhan itu biasanya disebut untuk mok, nek cara saiki ne mok itu qadhan itu apa jenenge, semacam gelas, semacam cangkir yang gede qadhan. Biyen ya ana sing kok watu, ana sing kok apa jenenge lempung. Fatanawaluhu mongko ngalap ya kan hu ing qadhan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minha sanging imro'ah mau pasariba mongko ngunjuk sapa Kanjeng Nabi wa tawadhu alan wudu sapa Kanjeng Nabi sumara fa'ara sahu. Nek kowe ra iso wudu sak kodah ngono gak iso kowe, nek biasa wudu sak jeding. Wudu iku sak botol aqua cilik iku wae cukup ya nek sak mestine ya, sak mestine, tapi yo wana-wana itu nek gak gebiar-gebir juga ora rumangsa wudu. Itu kan mau ngusap sirah sing masuk kok mau rai bean tangan mbek sikil. Liyane mau ngusap. Kowe kan mbok gebyur kabeh itu. Dadi usul kabeh ora ana masak beras. Ora ya gebyur peyur. Iku padahal mau masak ngono tok ae cukup. Bar wudu sumara fa'ara sahu mongko keri ngangkat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ra'sahu ing mustakane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya, he nduk. Bunayya iku anak wedok cilik. Ya bu ya nduk, khamiri alaika. Ya putrine ya sing biasane ndampingi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika disakiti mbekan wong-wong kufar Mekah itu Sayyidatina Fatimah Az-Zahra itu ya. Henduk khamiri alaiki, jadi nutupono sira khamiri alaiki ngatai sira ai ghati tegese nutupono sira wadon nahraki ing jonggomu wala takhafi lan aja nguwatirna sira ala abika ing ngatasé rama ira bapak ira ya. Jadi Kanjeng Nabi dalam kondisi disakiti disiksa itu sampai nggak karu-karuan ya, pasti kamu apa keringet tenan bareng memar sak piturute itu kan putrine sakit gawakno, nek cara saiki gawakno anduk gawakno untuk menyekat. Itu ternyata Kanjeng Nabi itu orang ngurusi beliau, dirinya beliau yang padahal putrine iki sing dipikirno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabine ora mikirno apa pribadine, malah mikirno nah iku lho iku tutupi ya iku. Anu nahrmu iku, dadamu iku tutupi ya.
Jadi mestine nek wong biasa kondisi iku gak ngantek ora weruh iku urusan kono kuwi sing diurusi ya awake sing lagi menderita disakiti ini. Kanjeng Nabi enggak, itu malah kayak ora lagi disakiti orang wong isih mikirno pakaiane iki mau. Enduk iku ditutupi anu. Jadi orang bakas malah wis rasa mbok kuwatirna, bapakmu rasa mbok kuwatirna, iku wae lho kan. Kanjeng Nabi, Masya Allah. Ya, bayangno ra iso bagaimana disakiti wong ngono akeh di parani putrine malah dikandani kon nutupi anune dadane. Kaya-kaya ora lagi di piloro wong. Wa iki Zainab. Kul namatur sapa ingsun, man hadhi ku sapa hadhi imro'ah sing ngaturi Kanjeng Nabi mindil mek qadhan iku sapa? Walu padha jawab sapa wong-wong hadhi Zainabu bintu tawi iki Sayyidatina Zainab bintuhu putrine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, putrine sing asmane Zainab, dulure Siti Fatimah. Wa an Urwata bin Az-Zubair wa an Urwata bin Zubair an Abdullah bin Amrin kala ngendika sapa Abdullah bin Amrin bin Al-As Amr bin As. Nalika itu jadi sahabat yang masih muda, pemuda. Abdullah bin Amr, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, itu waktu itu pemuda-pemuda, tokoh-tokoh muda lah. Abdullah bin Amr iki ngendika qultu lahu ma aksaru ma ra'aitu Quraisyan asabat min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi makanat tadhuru an adawati. Jadi kola ini nggone Urwah aja. Kola matur sapa Urwah, qultu lahu. Matur sapa ingsun lahu marang Abdullah bin Amr. Ma aksaru ma ra'ait. Iku apa aksaru ma utawi akeh-akeh barang ra'aita kang ningali sira Quraisyan ing wong Quraisy. Asobat ngenai ya Quraisy bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalam barang kanat kang ana ya Quraisy iku tadharu min adawati tulhiru sing ngetokake ya Quraisy min adawati saking musuhi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Abdullah bin Amr hadartuhum ngadiri sapa ingsun, menghadiri sapa ingsun, nekani sapa ingsun ing wong-wong Quraisy wa qad ijtama'a asrafuhum yauman. Lan teman-teman wis ngumpul sapa tokoh-tokohe Quraisy yauman ing dalam suci dina fil hijri ing dalam Hijr Ismail. Hijr Ismail itu nek ana Ka'bah, nek ana buntir ngono kae iku Hijr. Hijr itu termasuk Ka'bah. Jadi nek ngubengi kowe tawaf ngubungine ya termasuk hijir mbok ubengi. Iki Ka'bah kene ana melengkung ngene. Mlebu kok kene iso, mlebu kok ngene tapi iki tembok melengkung. Iki hijir kene iki. Iki Ka'bah iki ana
talang emas ning kene-kene, ana udan ning kene iki. Pancurane mara ning gone Khidir Ismail. Kene dinggo sare Kanjeng Nabi, pertemuan wong-wong barang itu ngene Khidir. Kanjeng Nabi dipethuki malaikat Jibril kan ning kono kuwi. Nalika Isra Mi'raj ngono. Nah iku critane iki hadartuhum aku nekani wong-wong ku waqad jitama asrabun toko-toko iki lagi ngumpul ning gone Khidir Ismail. Pakalu mongko padha ngucap sapa asrabuhum mara'aina ora ningali kita mislama sabarna alaihi. Angking sabar kita alaihi ing atase Muhammad. Lah masabarna alaihi mislama sabarna alaihi sepadane barang sabana kang nyabari kita alaihi ngatas ma min hadzal rajuli saking iki wong lanang maksud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qattu babar pisan tapi yang sapa ahlamana ngeblek-ngeblekno sapa hadzal rajul ahlamana ing pikiran-pikiran kita wasatama lan misoi ya hadzal rajul ayya abaana ing nenek moyang kita wa aba lan nyacat sapa hadzal rajul dinana ing agama kita wa farraqa lan mencerai berikan wa farraqa mecah belah jamaatana ing jamaah kita wa sabba alihatana an misoi sapa hadzal rajul alihatana ing pangeran-pangeran kita sesembahan kita laqad sabarna mindu ala amrin azim yakti teman-teman kita itu nyabari kita minhu saking hadzal rajul ala amrin azim ing atase perkara sing gedhe. Jadi iki ceritane ya Abdullah bin Amr. Aku roh iku nalikane wong-wong par Mekah iku kumpul-kumpul ning tokoh-tokohe kumpul ning Khidir Ismail. Do rembukan ini. Kita ini sudah terlalu sabar terhadap orang ini yang maksudnya Kanjeng Nabi. Orang ini sudah menghabiskan kesabaran kita. Kita dibodoh-bodohkan, gak dipikiran. Masa ngono disembah gitu. Sahabatnya gak dipikiran tenan. Oh, mestinya manusia itu harus menguasai alam semesta kok. Karena dia diunggulkan oleh Allah dari yang lain. Dan diangkat menjadi khalifahnya di bumi. Lah kok malah kalah ambekan watu, kalah ambek kayu. Kan pikirannya banyak geblek kan. Kanjeng Nabi dirasani ngono. Wong iki wis terlalu. Kita sudah cukup sabar. Pikiran kita digeblek-geblekno. Nenek moyang kita itu di pisoi. Apa nenek moyang nyembah watu ditutno. Nyacat agama kita itu tegese ya agama nyembah brahala-brahala iku dicacat itu. Wa farraqa jamaatina itu, farraqa jamaatana itu mecah belah jamaah mereka. Karena sing iman kadang-kadang bapake anake gak. Ana sing iman sing lanang sing wedok gak. Ana sing iman sing wedok sing lanang gak. Dianggap mecah belah tenan. Ning kelompoke kene asale kancane kono saiki melok Kanjeng Nabi dadi musuhan. Kita itu sudah sabar kita sudah entek amai. Fabainama hum fi dzalik iltala'a alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi begitu tuh, lagi ngerasani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak ngono kuwi babae namahum nalikane hum utawi
wong-wong Quraisy fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono pertemuan iku mau il tala alaihim dadaan dumadaan tolaa muncul alaihim ing atase mereka orang-orang Quraisy iki sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilalah ketika tokoh-tokoh mereka lagi membakas Kanjeng Nabi sing menurut mereka sudah keterlaluan. Dadak Kanjeng Nabi muncul langsung fawasabu mencolot. Fawasabu kan maknane mencolot. Ya wong-wong mau wasbata rajulin wahidin lawan mencolote wong lanang siji. Artine serempak rebut. Wah, iki sing dirasani lah, lagi dirasani tak muncul uang secara serempak. Wasabu wasbaja rajulin wahid itu artinya serempak. Wadeg kabeh. Fa'atafu mongko ngubengi ya wong-wong mau Quraisy iku apa asrafuhum pokoke mereka itulah orang-orang Quraisy. Ngubengi bi kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna padha celatu ya wong Quraisy mau. Antal ladzi taqulu kadza wa kadza. Rais kowe allazi taqulu sing ngucap ira kadza wa kadza ngene-ngene. Dene pangeran mok siji tok. Jarene sing nyembah pangeran pirang-pirang geblek kabeh. Lima krana barang kana kang ana yubalihuhum iku sampai ing wong-wong Quraisy bayane min aibi alihatihim nyatane dicacate sesembahane Quraisy wa dinim lan agamane Quraisy. Kala ngendika sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Amr. Sing nyritakno peristiwa iki kan Abdullah bin Amr mau. Fayaqulu Rasulullah. Ditanya begitu dengan orang-orang itu, fayaqulu mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am ya." Anjing Nabi rata dengelna ya. Iya pancen. Ana ladzi aqulu zalim. Oh, ora kok terus bodoni sela. Ora sapa le ngomong ngono kuwi. Kak. Ya. Naam ya. Ana utawi ingsun iku alladzi aqulu zalim. Sing ngucapake mengkono wae, sembahanmu gak bener. Watu mbok sembah, kayu mbok sembah iki gak bener. Akalmu ning ndi? Iku pancen ngomong aku. Akale ning ndi wong kok nyembah watu. Watu itu kayu itu makhluk Gusti Allah yang paling rendah sendiri. Paling rendah. Gusti Allah itu nitahno makhluk itu sing paling rendah itu ya watu kayu yang tinggu brahala. Watu kayu iki gak iso apa-apa. Gak iso mikir, gak iso ngrasa. Watu mbok tutuki ya semeneng ae. Mbok jur ya meneng ae. Sing rada lumayan iku kaya tumbuh-tumbuhan, iku iso ngrasa, iso mikir senajan ora iso mengekspresikan pikiran dan perasaane. Yang luwih dhuwur meneh kewan. Kewan iku iso ngrasa, iso mikir, iso mengekspresikan pikiran lan rasane, perasaane, cuma enggak sempurna. Mulane sing diutus mewakili ning donya iki sing paling dhuwur iki. Manusa sing iso mikir, iso ngrasa, iso mengekspresikan perasaan dan pikirannya secara pas. Nah, ya wong sing terendah sekali iku kan ora mikir blas iku. Akale ning ndi ngono. Ya elek akale ning ndi. Wong itu makhluk sing paling rendah kok disembah. Embean makhluk yang paling tinggi. Mulane disebut zalim.
orang-orang musyrik itu disebut nih di Quran orang-orang yang zalim. Karena zalim itu wat usyai fi ghairi mahalli. Mestine watu iku nek umpamane nyembah manusa. Tumbuh-tumbuhan kewan itu nek nyembah manusa. Ora kok sak walike manusa kok nyembah di bawahnya itu. Manusa yang tertinggi di muka bumi ini. Mulane dadekno khalifah Gusti Allah taala. Mergo Gusti Allah nitahna paling istimewa. Faddalna ala katsirin mimman khalaq. Iku walakat karomah Bani Adam itu. Karomna Bani Adam dimulyakno Gusti Allah. Makhluk yang tertinggi. Lah kok merendahkan diri. Lah gak terima. Akale di bodoh-bodohno sesembahane dielek-elek lho pancen elek kok. Ora Kanjeng Nabi jawab ya tegas, "Na'am, ana lazi aqulu dzalik." Pancen iya arep apa kowe? Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr, "Falaqat ra'aitu maka yakti teman-teman ningali sapa ingsun. Rajulan ing seseorang laki-laki minhum saking Quraisy. Akhoza nyandak sapa rajulan bimajma'i ridaihi kelawan sepenuh apa sekabehane ridaihi. Ridai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab balik tak kandakno pakaiane wong Arab nalika iku terdiri dari dua le. Yang di atas namanya rida, yang di bawah namanya izar. Nah, iku dituwarik kabeh, jadi kan ya blodor. Blodor wong. Rida ditarik kabeh. Majma'i ridai seluruh ridai Kanjeng Nabi ditarik mbekan iki wong lanang iki. Terus langsung waqama lan jumeneng sapa Abu Bakrin, Sayyidina Abu Bakar dunahu ngalang-alangi Kanjeng Nabi. Dunahu itu mereka itu dihadapi mbek sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar itu termasuk sahabat yang sangat dihormati oleh orang-orang Quraisy. Karena beliau dermawan, baik hati, wong-wong sing orang duwe-duwe ana sing digaji barang mbekan beliau. Digaji. Jadi apa jenenge? Sing isih pamili-pamili kok gak duwe gawean, gak duwe apa-apa, digaji. Apa jenenge digaji mbek perorangan ngono iku. Terus maju, ndelok Kanjeng Nabi ridae diwarik kabeh Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar maju. Yaqulu ngendika sapa Abu Bakar, "Ataqtuluna rajulan ayyakula rabbiyallah?" Ya iki padha karo bodhok-bodhok nakal juga. Akal meneng ndi? Ataqtuluna. Ana ta kowe meh mateni sira kabeh rajulan ing wong lanang ayyakula. Ing yen to ngucap ya rajul rabbiyallah. Wong muni pangeranku Gusti Allah kok meh mbok pateni piye? Akalmu piye? Iku nglarakno kowe apa nyakiti keluargamu apa nyolong bandamu apa muni Rabbi Allah pangeranku Gusti Allah. Ya mau ngono suman sarafu anhu. Mongko do bubaran ya wong-wong Quraisy mau anu sang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr, kan mau ditakoki Urwah bin Azubair, apa yang sampean lihat apa penyiksaan perlakuan orang-orang Quraisy yang paling sadis terhadap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu yang pernah sampean saksikan apa, terus diceritakan itu tadi itu warik nganti ngono. Kala ngendika sapa Abdullah bin Umar, fa inna dzalika mongko sedune mengkono-mengkono sing tak critakno iki mau la asad
Fala asadu yakti luweh nemen-nemene barang roa itu kang ningali sapa ingsun Quraisyan ing Quraisy balagot kang tumeka ya Quraisy minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qattu. Saya tidak pernah melihat perlakuan Quraisy yang lebih sadis daripada itu. Mereka meroyok Kanjeng Nabi kan ngantek ridake di tuwarik. Wa rawa Syaikhan an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngriwatake sapa Imam Bukhari Muslim an Ibnu Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud itu sahabatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang fisiknya hanya satu dirok orang tidak begitu cilik, dijuluki Kunaifun Maliul Ilmi, kecil-kecil tapi rawin, cilik tapi ngilmune wakil. Ini senengane ya gawakno sandale Kanjeng Nabi dikempit mbleng. Sampai masuk ahli Quran sing tau dicangap Abu Jahal karena semua orang nggak berani maca Quran. Ini malah ngeglo ning gone masjid maca Quran wantere ra karuan. Ngamu Abu Jahal dicangap ndek suwek kan. Nanti di perang Badar itu Mas'ud yang membunuh Abu Jahal. Kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud baina Rasulullah nalikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yusolli salat sapa Kanjeng Rasul indal baiti ana ing Baitullah Al-Haram wa Abu Jahlin utawi Abu Jahal wa ashabun lahu lan beberapa kawan lahu kedua Abu Jahal julusun iku do lenggan linggian waqat nukhirat lan teman-teman disembelih apa jazurun unta ain ba'irun unta itu salah satu sing bahasa Arabe lebih dari 130 kata. Jadi ada lebih dari 130 kosakata yang maknane siji yaiku unta. Ana bairun, ana ibilun, ana nakotun, macam-macam pintu labune. Wah, pokoke 130. Iki bair. Lah nek disebutkan jenis itu nama ibil. Kalau ibil itu untuk menyebutkan jenisnya kewan. Kayak Ghanam juga menyebutkan namanya jenis apa kambing-kambingan ini kibas apa pedus Jawa jenenge Ghanam kabeh. Iki ibil bair. Nalika iku disembelih apa jazurun ai bairun bil amsi wingi. Jadi wingi ana wong nyembelih unta. Saiki iki ketika Kanjeng Nabi lagi sholat ning ngene Baitullah, ki Abu Jahal CS ku lagi ngumpul. Pakola mengko celatu sapa Abu Jahlin Abu Jahal. Ayyukum yakumu ila sala jazuri bani kulan sing diingin nyembelih itu. Utahi sapa di antara kalian ini yakumu sing gelem jumeneng ila sala aikus sing isine tretong apa jeroan apa gak jeroan. Jadi kewan iku mbah wedhus, mbah unta, mbah sapi kan ana sing isine apa? Telek tok iku apa jenenge? Enggak. Terus sing nutupi iki jenenge babat iku.
Jadi wong ngarep biyen ora mangan babat sing mahal wong Jawa babat iku ada telek dipangan wong Jawa. Ngono gak mangan. Saiki do mangan kabeh iku. Jebule enak ada telek. Iku salah. Isine babat. Apa iku jenenge? Isine dari tong-tong iku. Apa cara kene apa iku? Apa? Waduk. Waduk iku weteng manane, Pak. Waduk itu weteng. Ya padha ae waduk weteng iki. Kers itu salah itu. Ya itu saya ditutupi babat itu apa? Aku ora tahu. Etel-etel dus etel sapi. Wis sing tahu etel-etel gak ngerti jenenge ya. Wis pokoke iku lah. Isine telek iku. Apa sing gelem jiko anune iku sembelihane pulan wingi kae. Ayadau mongko nyelehake sapa ayukum hu ing salah baina katfai Muhammadin ing atase pelikat pundak lorone Muhammad idza sajada nalikane sujud ya Muhammad. Lho ngono, bujal iku jate ngono. Sapa sing gelem jiko apa leh ana jenenge kok iku aku tau roh. Tapi ya lali aku. Ana jenenge iku. Waduk. Iya waduk. Waduk iku ana sing Ali Ombo barang iku ana. Kira apa jenenge? Ya pokoke iku lah. Telek sing ning gone jerone wetenge anu iku. Jerop. Ana jenenge aku lali. Jerep. Apik mana jenenge kok. Oke dene bujal iki sapa sing dalam jiko anune wong iku lho sing wingi nyembelih unta, jiko terus dosok ning gone gegere ning gone welikate nalika sujud. Kanjeng niku kok juwate ngono. Kon jiko iku terus di uncalno ning gone anune Kanjeng Nabi, punggungnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika sujud. Abu Jahal muni ngono pamba'asa. Amba'asa mau bangkit sapa askal kaum. Luwih cilaka-cilakane kaum yaiku Uqbah bin Abi Mu'aid. Oh itu juaja te elek-eleke kaum itu. Aku ngono langsung Pak Akhozahu mongko jiko tenan langsung ndekne ora ngomong apa-apa ya wis langsung marang ning gone fulan iku mau jikuk konane Pak Akhozahu mongko ngalap sapa askal kaum iki hu ing salah jazuri bani fulan mau. Palamma sajada mongko bareng sujud sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa doahu mongko nyelehake sapa askal kaum iki ala katife ing atase polikate pundake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pastat haku mongko do guyu-guyu. Do guyu-guyu wong-wong iku roh Kanjeng Nabi sujud dikai kono ane kambekan Abu Mu'aid Allah. Nabi wa ja'ala ba'dhum yamilu ala ba'din lan dadi apa ba'dhum sebagiane wong-wong Quraisy iku yamilu ndoyong-ndoyong ala ba'din guyu-guyu wah gembira bahagia ngono roh Kanjeng Nabi sujud letong tok ngene insyaallah. Qala Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud selalu di sisinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi perso ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud wa ana qaimun anzur wa ana uta ingsun iku qaimun ngadeg
Jejer anzuru ningali kejadian iku mau anzuru. Sayangnya aku cilik. Anjir kekuatan. Laukanat limanaah. Kok lamun ana liku keduwe ingsun apa manaatun kekuatan. Aku kok duwe iso duwe kekuatan, ae kuwatun. Au jamaatun utawa ana kancane jamaatun. Kekuatan itu bisa dari pribadi, memang rasa kuat, ada yang karena bareng-bareng wong akeh. Nah, ini gak duwe kabeh, itu namanya manaah bahasa Arab. Nek kekuatan itu bisa saja kekuatan secara pribadi. Aku kuat ngangkat iki, kuat ngadepi anu. Itu kuat biar. Nek manaah itu bisa dengan kekuatan, bisa dengan bareng-bareng. Ngangkat iki gak kuat dhewe tapi nek bareng-bareng aku kuat. Nah, itu. Aku gak duwe, lau kanat lau berarti gak duwe. Lamun umpamane tarah Tuhan mesti nyingkrihna sapa ingsun hu ing salah jazuri bani fulan anzhri saking punggunge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu khaliu ta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sajidun sujud mayar fa'u orang ngangkat sapa Kanjeng Rasul sahu ing mustakane Kanjeng Rasul khatan talaqo insanun sehingga budalan sapa insanun seseorang fa akhbar mau ngabari sapa insan Fatimah ta ing Sayyidatina Fatimah Zahra putrine Kanjeng Rasul radhiyallahu anha. Pajaat mongko rawuh sapa Siti Aisyah wa hiya khalil Siti Aisyah Siti Fatimah Az-Zahra wa hiya khalil Sayyidatina Fatimah. Lho fajaat wa hiya ana sing kurang iku. Fajaat wa hiya wa ana wawune gak apa gak yo. Terus piye? Lah ya ana wawune, aku muni takok wawune muni ora ono kok kowe muni baju wae ya iku ora ana wawune berarti. Piye lah? Iki soalnya iku gak ana wawune. Mulane mandeg ora. Ngilmuku iku ora enak kabeh nek gak ana wawune. Iku ana wawune apa gak? Nah iya. Iki ana wawune. Fajaat wahia wa Juwairiyah. Nek fajaat bahia Juwairiyah iku ora mudengno wong mau jelasno iku Siti Fatimah kok. Sayyidatina Fatimah iku rawuh bahia ya Sayyidatina Fatimah wa Juwairiyah tulan Sayyidatina Juwairiyah. Jadi Siti Fatimah iku rawuh mergo dikabari insan mau terus rawuh ning Masjidil Haram bareng-bareng karo Sayyidatina Juwairiyah. Fatarahatu mongko nyingkrihake sapa Sayyidatina Fatimah hu ing salah jazuri fulan mau anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa akbalat mongko keri-keri madhep sapa Siti Fatimah alaihi mengatasi wong-wong sing juajat mau tastumuhum ngomongi elek apa akalmu piye wong wah pokoke diombyang emben Sayyidatina Fatimah wong-wong iku. Iku apa nyalai kowe apa? Kowe ana wong salat apa ketemu mulus ora piye? Ana wong sujud ora apa-apa kelakuan apa kelakuan ngono iku. Wah, satamahum. Gak ana sing wani apa-apa. Siti Fatimah itu wibawane ya luar biasa. Bilani kan ramane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pisau iya, akalmu ning ndi? Wong sujud nggo bathuk-bathuke dhewe, nggaut-nggauten dhewe kok kowe lara atimu. Ngantek
lakoni kelakuan apa ngono. Ya Allah, Kanjeng Nabi ngantek ora ngangkat-ngangkat saka sujude, mergo ning kene ana tletong ya. Ya sing nyingkirno ya Sayyidatina Fatimah putrine embekan ngamuk-ngamuk ambek. Unda walamma mata Allah.